Najan kula rupa Allah nanging
wis meko ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerino tak titipi hidung teget ing jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amu sorong anggraget jiwanggo tak kirimi layang kiter tak samperke angin sumilir ora krasa liramu tansah tak pikir arimo wengi wayangmu beto atiku singo tirta saumpama kapan boyo aku bisa ngekeng lintang rengko entaing rabulan aku samar kuatir lan muntah cabang sekar mekaring ora kang jengkar ngelakan tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga rino wengi wayangmu beto atiku singo tirta saumpama kapan kaya aku bisa gegem lintang rengko entaing rembulan aku samar kuatir lan muntah cabang sekar mekara ing ora kang jengkar ngalakan tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga kanca padha olahraga supaya betane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo prasedulur Islam sedaya bebareng ora matana maring mirate nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya pro kaum muslimin muslimat serta ansur lan fatayat padha giyatno anggone manghormat maring mirate Nabi Muhammad lamun wong urip ora gelem manghormat maring mirate anjing Nabi besok yen kita tumekan ing pati diganjar swarga kang edi lafal inani dalahil Islam iku dawuhe pangeran agama ngungguhe Gusti Allah Islam iku dilakoni tenan ayu utama gambar aruming kusuma mulat leng-leng pronto agawe samsem nolo
semulir pahit padu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning aku karasa tresnaku mengambar arum tanahku jiwa katon memanise sekar mekar lan welati rinonce katon kinelong tak kantianing jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunar nyaksani tresno kang tuhu tan ono liya mung sira yang besar sekali untuk meringati hari malam ini. ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kang dadi pemuda yang besar sekali untuk meringati di bulan Rajab ini. ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kang dadi pemuda katos sampun cekap lagu-lagu kula menawi lepat nyuwun kugeng pangarsama kepranan jroning atiku nalikane bisa ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan ledha ing karya kepranan solah pawande nyoto lantip wasi sing bicara wasi sing wicara wiraka sarta wirama
tresno sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong ayu tak anti-anti saka sareting netramu yen rasela sajroning batinku ora luput panggraitanmu ana tresna sajroning atiku pada bulan Rajab bulan yang besar sekali pada bulan Rajab bulan yang besar sekali itu kewajiban umat Islam peringati karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadku Nabi wali wassofihi ada mari kita bersama diperingati pada mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi jika tidak hormat akan dapat godok besi jika tidak hormat akan dapat godok besi tetapi yang hormat diberi amal yang suci esok yen wis mati dicemplungke ana ing geni esok yen wis mati dicemplungke ana ing geni kang aran neraka salawase ora mati kados sampun cekap kang kados atur kawula kados sampun cekap kang kados atur kawula go menawi lepat nyuwun kuming pangarsama raga kang kajiret tresna tinali tali ing jiwa kekandrung parasmu ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyataning
tresno kowe sumbanding wong liya ngapurane aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk hatiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa pasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno imbang atimu lara merga rasa tresno ra bisa dipeksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Matur nuwun dhateng kadang-kadang